Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebendaru, salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam rahayu, rahayu satu bagi. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, la haula wala quwwata illa billah. Sebendaru, berkah dalam mugi sing piloso menapa dene pengayumanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah berkah pinampi awujud
Bapak saha Ibu para amis dan para pamirsa ringkih Kowo para pamirsa budaya Jawi ingkang minangka panuwatan para sepuh ing sepuh ingkang ana ing pawas wektu ing pitutur ingkang satu pantes kula kandhani nikaipun wonten pamit karo rekan ibu ingkang maha luhuring kasuci wahyu dan ingkang satu pantes kula kandhani ingkang winantu pakurmatan meniki pangarsani praja liwat satriyane negari ingkang minangka pantes pandhapan domen kawula dasih ingkang pantu pakurmatan kagem pamutri budaya nggih dalam eko kondo Kristianto saking kathah tulung agung maturake manuwun sampun para rawuh suci kapantu ingkang winantu kadhayan pangku berarti Bapak Haji Kusna Ibu Siti Ibu Hajah Nurul Komaria dalam keluarga member kemarin serta kadang Sumitra tokoh tokoh alim sesepuh krikiripun dumateng para alim ulama tuwin para tokoh adat tokoh masyarakat nuwun dalu menika insyaallah dalu ingkang barokah kangge tumanduk dumateng pamugati Bapak Haji Kusna agesan anggenipun mecahi darisi agesan sampun linampahan sumilah pradan tinaratas fajar berkah ridharipun Gusti Allah Subhanahu wa taala pangajabe sedya sampun kaksana kasembat dan dados kanepan gondong raos Bapak Haji Kusna kula anadani asa kurang kanthi anggelan ringgih Kowo sedalatas ing parajab mugi menapa ingkang dados nadaripun saged udar awit saking pangestu panjenengan sedaya sampun kepareng rawuh dipun ijabahi dening Gusti Jagat Alaksena. Yo dene mulih tata cara ruh nampi menika saged tumpah kanthi prayogi sampun karantam rangkene tata cara ingkang badhe kula aturaken manggah pratelanipun kados mekaten kasepisan panuwun apa kalih astupa pujo pausan doa dene peniki tata cara ini kelung tinampi wujud paraga gunungan saking Bapak Haji Kusna kabur kita eko kondo Kristianto Bapak Ibu kula tamu sedherek para pancen budaya Jawi Purwo mekaten nggahane eko sore badhe matur kula ingkang minangka pamiloro am saged nyuwun tambahi pangestu mugi kepala kula ngarapaken jembatan rangkene tata cara ingkang badhe kelampah wondene murid tetrepipun lampah lung pinamati menika saged mangi prayogi ugi kepareng minggah wonten pepanggungan pamugati ingkang minangka pakurmatan Bapak Haji Kusna ugi Ibu Hajah Nurul Komariah ingkang dipun dherekaken dereng ingkang putra ing mangke minangka juru ampil nggih Mas Muhammad Yasar Aksa Fiturullah menawi sampun minggah wonten panggung pagelaran mangke katuraken laosan doa syukur pujo ingkang dipun tindakaken dipun pandhekani dening Kang Mas Agus Hidayatullah kanthi pangatan dumateng Mas Agus Hidayatullah adalah pamugati Bapak Haji Kusna Ibu Hajah Nurul Komariah adalah ingkang putra menapa juru ampil gunungan Mas Muhammad Yasar Aksa Fiturullah kepareng dipun pantun bakar begitu lampai syukur pujo ingkang dipun sarirani ingkang pinantu pakurmatan nenggih Mas Agus Hidayatullah
Sugeng. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والهادي الى صراط المستقيم وعلى اله وصحبه حق الدين العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا من جميع الاهوال والافات وتقبل من الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بعينك على الدرجات وتبلغنا وسلم من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر لنا امورنا والاخره وحسن مقاصدنا من مقاصد الدنيا والاخره بركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحه. Ini Mas Nanis Jodoh ini Angluari Madekul Nadar supados saged udar nyuwun donga pangestu ingkang sami rawuh Bapak Ibu para budhe sepuh Rama Yai Ibu Nyai mugi saged anekseni Gusti ngijabahi jagat anekseni. Udar sineksen para tamu sedaya, para rawuh sedaya Gusti ngijabahi jagat anekseni nggih ingkang badhe ngelapan lung tampi gunungan saking ingkang putra katuraken dumateng ingkang Rama nggih Juru Amir Mas Muhammad Yasar Ahsa pitulung dumateng ingkang Rama Bapak Haji Gusnan katuraken dumateng Pidal Eko Kondo Kristianto dan kemudian saking
Raden Raja Dewaku yo banggaku yo donyaku. Pangan pate Prasowa. Nuwun wonten timbaning kadhawuh sinuwun. Padukahaning Bali ingkang pamaning kepacinganipun Prasta. Wonten ing kados napa nggih? Ing kalenggan niku senadyan pandraning sun. Ndika paman lan kabeh wadya bala. Nalika Diraja wis wujud bangsa lembut, bangsa kamen, nanging boten pedhot oleh kula tetep ngupadi dhateng katresnan kula. Yen rikala santen kula nate gandrung kaliyan Tekyang Wara Sita garwane Sang Sri Rama Wijaya ing Pancawati. Dina niki senajan panjenengan sampun wujud kuwara tetep oleh kula badhe ngupadi katresnan kula inggih menika ngupadi Titis Betari Sri. Bilong Mas, kula boten badhe rembug perkara jabaning praja. Kula boten badhe rembug perkara nayaka negari Tawang Gandungan. Nanging sing kula rembag tetep wanita sing dadi geganti laning ati kula. Waduh, nggih. Angger anak Prabu Dasa Kumara. Paduka kula ngendikaaken yen kula kaliyan paduka menika sampun wujud kumara. Tegesipun sampun boten anggadhahi badan utawi kuwadakan. Purta mapan wonten ing Tawang Gandungan menika papan ingkang dipun damel nebusi dosa dukrikala gesang wonten ing jagat raya. Mriki sampun sanget-sanget konggir anggen paduka ngupadi dhateng kapsot nggugu dhateng kekarepan monggo sakmangke mertobat nyuwun wujudipun pangapura wonten ngarsaning Gusti. Menika taksih wonten wekdal ingkang dipun damel nebusi dosa. Cukup Mas. Ndika paman aja nganti nuturi marang ingsun. Kula iki wis pareh dituwuhi. Dosa rupa diciptake digawe iki sinten sing damel? Sing gawe. Dadi yen diterkakan niku kula mboten oleh ngupadi medal katresnan kula. Kula boten nambah Gusti boten menawa. Pancen dosa rupa ciptak dadi wong iki. Lah lajeng kepareng paduka ngupadi wanita menika saking pundi? Wong wadon sing kula goleki dina niki taksih penganten anyar. Garwane Raden Margana Raden Permadi inggih menika Bratajaya Lareran ya Subadra. Niku sing kula goleki. Yen rikala sanget kula gandrung karo bojone Sri Rama Wijaya. Sakniki kula gandrung kaliyan bojone Margana. Sing digoleki kok wong wadon sing wis duwe bojo. Pancen tumrapmu ngaten. Wong lanang ku kondang-kondangi kondang ora kaya wong lanang sing iso mrebut bojone wong. Niku kan kula. Yen golek sing regano kathah. Nek yen iso mrebut katresane wong liya, lha niku wong lanang jempolan niku lho. Wah, mbok ampun sangat anggenipun ngumbar kanepson. Sampeyan kandha ngoten niku mergo sampeyan ora iso kaya kula.
sampeyan ora iso dosa kumara kula iso nuturi lek dika paman kaya kula oh rasake pripun wong gandeng iku pripun rasane oleh kula mboten gandeng ayo dika yen kula pilih tumbas mawon padake napa mawon kakesan saiki kok tanti dika paman manut kula napa lepas saking dosa kumara yen dika paman manut kalian dosa kumara kula ora nggih prahasta ora paten kula iso mlaku dhewe waduh nggih ing mongko katresnan kula kaliyan paduka menika sampun lahir batin yen paduka keparengaken badhe nidra lara ireng inggih Subadra papan panggenanipun wonten pundi panggenane dina niki teng Regaling Borawati mergo dina niki Subadra niku ditinggal karo sing lanang ditinggal Kesah ditinggal lunga karo Nagara mumpung iki sing lanang ora ono wajib jujur wonten Regaling Borawati kula cidra kula ireng wonten waduh inggih nggih kula namung nderek menawi kepareng paduka ngaten lajeng bidalipun nginjing Prabu sesuk datang ten nopo kula iki duwe karep rasa datang tunggal sesuk napa ben dina iki tunggal iki sametake Prawadya Bala mijil saka Bawang Galungan daya bidal wonten Regaling Borawati nggih pas wis laku nggih
Gusti kang Maha Suci kang paring welas lan asih kula nyuwun kawilujengan karahayon kabagyan mugi tansah maringi sagung dumadi nyuwun duka ora kemudian lumayan dulu beri sawis dan lalu paduka wonten singgil negari Gurwati kejawi ngaturaken pambagyo Basuki rahajane ngumampat kula ngaturaken pasegahan para prawi mawan tuwantipun duka sahandap wada paduka punden kula mandhulu jagat dewa Bathara jagat pangestuwa Yai Prabu Kresna nggih Kyai sumpah bagine Yai Prabu Kresna rahayu lakinipun kakang sadalan daratan ana bahan apa bagine Yai Prabu Kresna akara supaya dalangan ora ngurangi nggone kakang dadi kadang redo ya muja pangestuane neraka mandura wae tanpa lono nggih Guru pananding sing pangestu paduka ora dibulu kata dontangan kula kalih kula nggih rencang tujuh kene moklu medheri mangkok andadosna kawilujenganing jiwa kula sumandhaipun kabagyaning para warga wonten negari Gurwati Koko Prabu kejawi saking menika ndadosaken kaget raosing manah kula hanyar nyangking kula nimbali Sentara Praja Gurwati Gita paduka rawuh wonten singgil raja nalika kabare kancetha Iswanipun wonten wigatos napa Koko Prabu tanpa kanana paduka rawuh wonten negari Gurwati mila monggo kula aturi paring dawuh Koko Prabu walipun lakune bekas lukito limutin itu kadung kader
sampun ngantos wonten raos ewuh pakewuh turkoso nggurunggi minangka kuwat paring jauh sambung rapetipun kaliyan rawuh pradipta wonten singgil praja Dwarawati kok ora ya Prabu Resna sadurung saha sakise pun kakang mengko paring dawuh kaliyan jengandika ing atase aku dina nanging luwih dhisik pun kakang Mandura mundhut pangapura marang Yayi Prabu Resna merga sapa ndadekake kuciwane penggalih pratanipun kakang ya sabab ora cecala luwih dhisik pun kakang rumangsani salah tur luput tanpa cecala gita beringsur ing praktek lan praja Dwarawati jadi mbok menawa tandang tanduk salah bawa menungui sing sajake kurang kesepake penggalih Yayi Prabu Resna sing gedhe pangapurane ya mboten wonten ingkang dipun wastani Pak Koko Prabu malah kepara kula ingkang nuwun pangapunten kanggo bilih anggih kula nampi dhateng rawuh pradipta wonten cacar ciciring pakurmatan wiwit saking pinaratan unjukan dedaharan ingkang dintenipun kirang nuju prana wonten ing ngarsa pradipta kula ingkang nyuwun ageng samudra pangaksara lah ya ya Yayi ya mungkin bos waduh ngapura le ngapura tibaku mergo apa digaya apa Gusti kakang jagat ora bakal nampa marang ngibadah tutuk ganjarane titah yen titah kuwi mau ora padha ngapura ing ngapura senajan ora nindakake ibadah bektine karo sing gawe urip kaya ora pedhot ning perkandikaning para brahmana pendhita kyai menungso ki isih duwe santru isih duwe musuh isih duwe wujude rasa ora kepenak marang padha ing ngono mesti bakal ora ditampa amal kebecikane kula coba nindakake kewajibane manungsa urip ing jagat raya apa sing dadi perintahe sing gawe urip ditindakake sing luwih utama kuwi tetep rukun kaliyan dulur kanca tangga kula ning kene tak gedheke rasa paseduluran nunggih Koko Prabu Yayi yen Yayi Prabu Resna kepengin ngerti apa kang dadi wigatine rembug pratanipun kakang cetha sepisan mertui marang kawilujengane Yayi Prabu Resna kapindhone suwe ora ketemu marang kadangku taruna sing banget tak tresnani ya tak kangeni ora muni kejaba aku Yayi Prabu Resna dene kakelune pratanipun kakang kuwi satenane lak nuhoni apa sing dadi ature Yayi Prabu Resna kalembene Yayi Prabu Resna kirim kentaka kirim layang kaliyan panjenenganipun sing surasane namala kuwi mau kumudu-mudu ingsun enggal praktek ning praja Dwarawati ayo ngene iki ya nalika pun kakang nampa namara saka ngasane Yayi Prabu Resna kaya tak sengkake nggone ingsun daya-daya praktek ning praja Dwarawati Kiai Puspadenta titian ingsun tak gelak bebasane kaya tanapak Bantala mulai kene ingsun nduk desa
kok Nyai Prabu Kresna kirim nawara marang ingsun. Apa negara Dwarawati? Apa negara Dwarawati ana pagebluk? Apa negara Dwarawati ana musuh sing bakal jengkeh kawibawane Nyai Prabu Kresna? Tuwe apa negara Dwarawati ana nayaka sing rencang saka mbana lumpur saka undangan. Yen Nyai Prabu Kresna lagi ana bebaya kok ae. Aja wong liya sing bebantu marang kahanane Nyai Prabu Kresna. Cukup pun Kakang Mandura sing bakal cawe-cawe babagan iki ya. Utamane katong denya kertateng budaya kuenak ing presentasi kan samyo prate kaya nalendra bemarta pagonati para gelung prajane romangkun mongko sira Prabu nuwun mongko Prabu tebih kalian ngopo ingkang paduka dawuhaken negari Dwarawati mboten wonten wujudipun pagebluk. Negara Dwarawati nggih boten wonten nawara manantang saking Nalendra Sabda ingkang kepengin njungkeh kawibawan Bima. Negari Dwarawati nggih boten wonten nayaka ingkang rengkang saking mbana luput saking undangan sedaya. Nayaka negari Dwarawati sampun sayupipun saya kabeh anggihipun tansah njunjung dhateng negaripun damel aruning bangsa. Lah kok Nyai Prabu kirim nawara marang ingsun kuwi sababe apa? Wonten pinten-pinten bab ingkang dadosaken cuwa-cuwane manah. Umpamane bab apa? Nuwun sewu Koko Prabu. Cuwara sing manah kula dinten nika kadang paduka adi kula pun lara ireng sowan dhateng kula. Piyambakipun sowan dhateng kula ingkang dadosaken ribet raos sing manah kula Koko Prabu menika ingkang angka sepisan dene ingkang angka kalih salebetipun kula minggah wonten ing sanggar pamujan tinuwun dhateng pangayunaning Gusti ingkang karya jagat. Kula nampi sasmita badhe wonten kanugrahan agung saking ngarsaning Gusti. Wujudipun wahyu inggih menika sinebut wahyu purba sejati. Dados kalih bab niku ingkang dadosaken prihatos tumrap pribadi kula Koko Prabu. Mila kula daya-daya angaturi dhateng rawuh paduka kinen kula ajak pawan ginem sambut arepipun kaliyan lampah menika. Gusti Nyai Prabu mawon dikake lara ireng sowan mrene. Kok ndadekke ribete Nyai Prabu Kresna iki? Apa lara ireng karo Margana ki manten anyar. Sonjo marang sedulur iki perlu Margana ngraketake pasedherekan. Hal lara ireng rene karo Margana kok kowe rumangsa ribet tur rumangsa cukup iki sebabe apa? Nuwun sewu Koko Prabu. Lara ireng sowan dhateng kula menika mboten sarimbit kaliyanipun Margana. Nanging piyambakipun menika bingung jalaran dinten menika dipun tilar kisah kaliyanipun Margana. Ning kene iki sing marake ndadekake delone rasa. Kuwi biyen kok kakang lak wis bondo. Dulur-dulur kabeh nalika dedhawuhane lara ireng karo Margana. Sing ora condong, sing ora cocok lara
dirabi kalau Margono tak pun kakak. Aku biar wis duwe pilihan nek loro iki kudu tak rabeke, tak gaute karo Buwe Srawa. Hayahe Prabu yo nekat sampe yo sesuk karo Margono. Hah? Hei kakak kalah. Mergo kabeh para punden kabeh para sedulur nyawujuki yen Margono bakal gawe karo loro iku. Yen aku ora cocok karo Margono. Mergo aku ngerti watak-watake Margono ki aku ngerti. Lho, nek wong golek jodoh ki aku kudu kaya apa? Kuwi kudu diwimpir. Lho. Siji digoleki saka bibit. Bobot lan bebete. Bibit winine saka endi? Margono ki piye kahanane? Bobot kadewasane Margono ki kaya apa? Kaping telu ki bebet ki keduwean. Mergo wong rabi ku ora mung cukup didoli bagus lan ayu. Nek wong rabi kuwi sing digoleki lek tanggung jawab rumangsa marang keluarga. Pun kakak ngerti ya Margono ki bagus. Nek apa urip cukup didoli bagus. Hah? Kalau golek bagus sing jowo ki pirang-pirang lanang bagus. Nek nek tanggung jawab karo keluarga kuwi lho sing abot kuwi. Umpama kakak biyen. Loro iku nek rabeke karo Bresawa, kira-kira saiki subiye wis ora jamak. Omahe kok susun 7. Kira-kira kalune bobote 3 kilo. Mergo kesugiane Bresawa. Lah nek dirabi karo Margono, ora ene apa. Mau ditinggal lunga. Heh. Wong wedok marem ora kaya ditunggoni sing lanang. Arep diwenehi dhuwit mayuto-yuto. Nek ora tau ditendani ning omah, wong wedok iki longso. Wong wedok iki pilih wong lanang ora nyambut gawe, sing penting sing lanang iki ning omah. Ngaten kok ora. Iku padha kuwi dulu nek sing lanang iki kakruwe. Timbangane diwenehi blojo ning ditinggali lunga. Wong padha iki ya sudono. Ini pokoknya lah iya kalau ini tidak buruk gue anak harus ditinggalin rumah beda besok yang loreng itu generasi seluruh kira-kira malah orang tahu mulai lajeng kepada aku pokoknya lain loro itu kalau Margono diperdotke lain alasan jadi berbeda malah ropo mboten mesakaken yen to yang dados parondo. Urung dua rondo nomor. Wong kadang kala rondo iki dua anak siji loro kok wae sing ayu golek Joko ya sing iso. Loro yang iki bergas. Umpama dados parondo tak jebul bojo tak balekke karo katresnane. Wis rowo. Buwe Srawa nganti sayane urung gelem rabi. Urung gelem pola-pola. Kuwi mergo saka apa? Saka loro ati. Wong lanang iki wis patok ning wong wadon. Kala mangsa rasa talonsane iki pituk wong wadon. Apa dianggep wong wadon iku wong sing ora kuat. Luwih kuat wong wadon timbang wong lanang. Wong wedok iki ngempet apa-apa kuat. Nek wong lanang ora iso, ya wis ketakon takon. Rasane ngono. Piye, ngono iki. Lorene putusno perdono karo Margono. Mengko yen ana prenane Margono pun kakang. Nek sing bakal ora kudu pedhot karo Margono, mengko tak baleke karo Bresawa. Menika mati gampil kok ora. Perkawis menika mboten saged dipun rembak dinten menika. Nanging monggo samangke rembak babagan ingkang apa kalih. Inggih menika samburatanipun kaliyan wahyu ingkang badhe tumurun dipun wastani wahyu Purba Sejati. Yen perkara wahyu iki piye? Pun kakek pancen ora ngerti babagan wahyu. Wahyu Purba Sejati menika mapanipun wonten ing Astana Gadamadana. Menika wahyu panitisan
wonten tiga wahyunipun inggih menika wahyu Kanarendra, wahyu Satriya, wahyu Brahmana. Mila menawi Paduka Prabu Baladewa kepareng mituhu tata kepareng minangkani menapa ingkang dados satru kula kepareng Paduka kula ajak Pengastana Bodha Madana nyadong tumurunning wahyu purba sejati Koko Prabu. Gusti wahyu purba sejati ana telu. Wahyu Narendra, wahyu Satriya, wahyu Brahmana. Kuwi peparinge Gusti, peparingipun Gusti lumantar sasita ingkang kula tampi. Kuwi yo cocok ning sing pun kakang ki ora rumaja kok mapane ning Astana Bodha Madana. Monggo Astana Bodha Madana ki lak mako. Kubur sareane para kusuma bangsa, sareane para leluhur sing padha bapak-bapak ning bumi kene. Lah yen awake dhewe iki mengko budal makom. Ya, budal kubur. Apa yo nglakon nyuwun karo sing wis ora ana ing apa tataran agama lan kapercayan yen nyuwun iki sakliyane marang Gusti ora diparengake. Dadi awake dhewe mengko yen tumeken makome para kusuma bangsa para nyuwun marang para nyuwun iki lak diparengake. Inggih kula ngertos nanging sedaya menika namung gumantung niatipun Koko Prabu. Niate iki menawi ziarah kubur wonten makomipun para awliya, para kusuma bangsa, para brahmana pandhita. Boten kok kula kaliyan Paduka menika kedah nyuwun kaliyan ingkang sampun sedo menika boten. Nanging kula kaliyan Paduka menika namung nderek ndedonga supados para kusuma bangsa, para leluhur ingkang sampun pirundhut wonten ngarsaning Gusti sageta tinampi amal kesaenanipun dene raga utawi kuwadakanipun ingkang sampun dipun pendhem wonten ing bumi sageta wangsul dhateng sumberipun suwan-suwan kuwadakane manungsa utawi raganipun manungsa menika lan kasarika saking sarine bumi geni Banyuwangi. Mila pandonga kula kaliyan Paduka ndedonga ingkang badan wadah sageta wangsul dhateng panggenanipun piyambak-piyambak ingkang saking sarine bumi wangsul dados bumi, ingkang saking sarine geni wangsul dados geni, ingkang saking sarine toya wangsul dados toya, ingkang saking sarine angin wangsul dados angin, dene ingkang saking sarine ingkang saking Gusti wujudipun suksma kawangsul dhateng papan ingkang langgeng, papan ingkang langgeng menika kasuwargan tumadak kang maha welas asih. Mila niat kula kaliyan Paduka menika mboten nyuwun kaliyan ingkang sampun sedo, nanging nderek ndedonga kusuma bangsa menika sageta tinampi anggenipun sowan wonten ngarsane Gusti kapapako alam kenikmatan, alam kelanggengan di alam kasuwargan. Kula kaliyan Paduka ingkang taksih pinaringan gesang wonten ing jagat raya sageta nerusaken gegayuhan ingkang utami. Niatipun mekaten Koko Prabu boten kok kedah nyuwun kaliyan ingkang sampun sedo nika boten Koko Prabu. Sang Baladewa Narpati tuwin Nareswara Kresna kalangkunging tresnanira marang Dyah Bangun Cinawi. Monggo nadyan bisa ungganipun anawang anak ing ayah miyangi bulan. Wah jagat obat ya jagat pangesti. Wah Kyai pangendikane Kyai Prabu Kresna iki mau gawe ademing rasa. Yen ngono niat hajate iki tetep nuwun mring rasane Gusti kejaba saka kuwi nderek ndedonga
kusuma bangsa lan para luhur sing padha babat oleh kene. Iso mapan ning alah langgengan yo kasuwargan. Kaluhuran napa ingkang paduka dawuhaken. Wah, yo ndak iso kene. Pun kakang manut apa sing dadi kandhane Prabu Kresna. Waton kabeh mau tumuju marang kautanan. Banjur pun kakang kudu nglakoni apa ya? Pokok Prabu paduka kaliyan kula kedah tata-tata mboten kok kula menika tutur-tutur kaliyan paduka menika mboten jernih lalat menapa menawi ngantos kula kadang taruna wantun nuturi dhateng kadang kula sepuh. Lho, tutur-tutur yo ora apa-apa. Wong nuturi iki ora kudu nom tuwa. Lho, bocah nom nek ilmu kasepuane kuwi apik, kuwi yo perlu dibuku. Wong tuwa lek sajake omongan iki curwetan. Lho, ora kena nggih patuwadah gunane apa? Dadi senajan pun kakang yen perkara umur luwih tuwa marang Prabu Kresna. Baladewa iki persasat kebo nyusu budayane Prabu Kresna. Pangendikane Prabu Kresna mesti tangge patokan. Baladewa kudu piye ya? Mboten kok kedah paduka nanging kula inggih mekaten. Menawi paduka sampun salju sumadya kula ajak bidhal ing asana bodho Maduna. Lampah kula kaliyan paduka menika mangke lampah kabrah manah. Laku pandhita lampah kiai. Mboten lampah prajurit. Gusti bedane apa laku kabrah manah pandhita lan para ulama? Kaliyan lakune prajurit. Menawi paduka kaliyan kula menika mangke lampah kaprajuritan. Prajurit menika menawi dipun jarak taksih anggadhahi raos kumrengseng salebeting manah. Nanging yen sampun anggadhahi jiwa pandhita brahmana ulama dipun jarak menapa kemawon sipatipun namung satunggal inggih menika ngesti dhateng ngarsaning Gusti ginakaken wenging ati kang supados sedaya kula saged nampi kanugrahan saking ngarsaning Gusti kang karya jagat. Mila lampah kula kaliyan paduka menika mangke kedah ginakaken kesabaran wonten suwanten menapa kemawon ampun ngantos pireng wonten rerupen menapa kemawon ampun ngantos kadulu hesti ing manah amung tuju dhateng ngarsaning Gusti nyagingaken kesabaran. Wah. Yo, iki padha karo ngomongi aku. Merpati ngerti to? Watak ini kene, watak seni brangasan. Kyai Prabu Kresna iki setengah nuturi marang penyakang. Kula mboten nuturi nanging lampah kula menika mangke sami kaliyan paduka. Menawi paduka kepareng sumadya monggo Koko Prabu tata-tata dinten kalahan.
sing usul tinggal bidal rengas kono godhongan dono. Yo. Semangat kalau akan nyanyi. Ora susah tak ambali maneh mestine sira kabeh wis padha ngerti apa kang dadi sedya lan gegayuhan ingsun iki slaken dawu dina kalunggan iki panjenengan ingsun bakal tata-tata bidal rengas koko godhongan dono ing pangangkah nyadon tumurune wahyu kurba sejati sira kabeh tak keparengake nderek bumiring tindak ingsun mung cukup ana sajroning kutha raja negara Dwarawati mengko yen wis munggah prangasana godhongan dono wadya bala kinten bali marang raja tindak ingsun mung kepengin sarimbit kaliyan Para Prabu Baladewa merga sapa kepengin banget ngeningke cipta nuwun pringarsaning dhateng Maha Welas Asih muga kasembadan nampa kabagyan keluarga kang mapan jroning Raja Dwarawati lan Mandura dari wong Raja Pranggadayana Buwana kang padha nggantung sibuk ingsun bakal ndikake jengkar saka Sininggil jengkar saka Sininggil munggah ana sanggar pamujan jagi ditawrata ngisraken dawuh Prabu jengkar saking